Dina iki kita kumpul kanggo ngrayakake makna sing jero ing gurirong perkara sing beda namung ana inspirasine. Kamardikan Republik Indonesia lan Candi Pari ing Sidoarjo. 78 tahun kepungkur, kanthi semangat juang sing ora tegang, para pahlawan kita menang kamardikan saka cengkraman penjajah. Gawe sejarah sing mulya kanggo bangsa iki. Ora ada saka kene, ana Candi Pari, warisan budaya sing ngulang babagan ketekunan lan kaendahan jaman biyen. Candi Pari ditemokake ing tanggal 16 Oktober 1996 ing Desa Candi Pari, Kecamatan Porong, Kabupaten Sidoarjo. Proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain